dan eling-elingnya. Kira saya terdepan kira. Betul, orang ini. Terus tuh kuat tuh. Air. 26. Sedikitnya Bang. Illa sulila fil tasiala walakwa walanaril jain
Muhammad. Nun nggih mekaten kala waosan selawat ayun-ayun kang nembe kapiarsa saking kadang-kadang kawula warga seniman selawat ayun-ayun pitutur luhur ingkang saking Dusun Malui. Impun bilih anggen kawula ngaturaken kirang pas kirang trep dhateng para pamidhang sedaya kula nyuwun agung isi samudra pangarsami. Matur nuwun sepisan malih kagem kanca-kanca saking warga masyarakat Dusun Malui utawi seniman ayun-ayun kang saking Dusun Malui kawula aturi sumene sawetawis. Puntene waosan selawat ayun-ayun salajengipun inggih menika saking para bapak-bapak seniman ingkang saking Dusun Jengkiling Desa Wadas ingkang kabure ngaturaken selawat ayun-ayun wekdal sajekapipun kawula sumanggaken. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'd. Wonten pasanganipun sepuh saha bini sepuh ingkang tuhu pantes kinabekten saha kinurmatan. Wonten pasanganipun para alim, para kiai ingkang kawula takzimi. Wonten pasanganipun pangemban pangating praja Desa Gesing ingkang kinurmatan. Mboten kesepen dumateng segenap kepanitiaan merti dusun
Dusun Maluwih Desa Gesing dalam rangka Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kinurmatan lan sedaya masyarakat Dusun Maluwih Desa Wadas Desa Gesing ingkang kinurmatan dumateng para pilenggah sedaya ingkang duh pantes kinabekten saha kinurmatan purwaning atur sumangga tansah kawula dherekaken muji dalah syukur wonten panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala sehingga wonten ing wekdal menika kawula sak rombongan saking paguyuban sholawat ayun-ayun swara kanjeng saking Dekahan Cengkiling Desa Wadas saged marak sowan wonten pangarsanipun panjenengan sedaya khususipun lan umumipun masyarakat Dusun Maluwih tanpa wonten alangan setengah punapa pramila kesyukuran monggo kawula dherekaken biqauli tahmid sareng-sareng alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat saha salam mugi tansah kunjuk atur wonten pangarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita dhereki syariatipun kanthi pangacap mugi-mugi kita sedaya pikantuk syafaatipun fid dini wa dunya hatal akhirah amin Allahumma amin. Para pilenggah sedaya ingkang kawula hormati kepareng matur wonten ing mriki pamatur kawula minangkani wakil saking keluarga ageng rombongan sholawat ayun-ayun swara kanjeng saking Dekahan Cengkiling Desa Wadas ingkang sepisan ngaturaken guing panuwun ingkang tanpa upami dumateng khususipun kepanitiaan merti Dusun Dekahan Maluwih lan sedaya masyarakat Desa Maluwih Dusun Maluwih Desa Gesing ingkang sampun maringaken wekdal utawi kesempatan dumateng kula sak rombongan nderek gladen sareng-sareng wuri-wuri kabudayan Jawi saha Islam nuwun injih sholawat ayun-ayun sepinsan malih kawula ngaturaken guing panuwun ingkang tanpa upami ingkang salajengipun mbok bilih sak mangke anggen kawula sak rencang nderek gladen wonten ing dalu menika wonten kekiranganipun wonten hal-hal ingkang boten nuju pono dumateng panjenengan sedaya lumantar kawula ingkang nyuwunaken samudra pangarsami mbok bilih ngaten lan semanten ingkang waget kawula aturaken minangkani wangkil saking keluarga ageng paguyuban sholawat ayun-ayun swara kanjeng saking Dusun Cengkiling Desa Wadas. Akhirul kalam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam alihi wa dzurriyyatihi wa li fatihatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah lam yalid subhanallah wa lam yulad wahidullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah lam yalid subhanallah wa lam yulad
La ilaha illallah al-karimu bil manan Muhammadur Rasulullah Nabi akhir zaman lam yaliha illallah Muhammadur mobil